Sopo? Hah? Kamu sopo? Sampai ini sopo? Dapur mungkin sopo? Pakon-pakon. Bagus apa piye? Sampai dia mati langsung dia bagus dhewe kok nang wae dhewe jero ket. Ora, dene sampean dadi lak DPR lho. Geleng saiki. Lho kok lagi tepong kok yo ngarani aku galeng-galeng ku kon kepiye? Oh saya bagus. Nembang. Bleng-bleng. Kon nyatane yo kono sing do undang kok yo tak gelem. Tak gelemku kok mangsaku kuwi. Yo mandene dirasan lurah yo ngono. Ora kok kowe iki ning taman iki ngopo? Ya sak gelemku to. Ya kowe takon-takon iki jeneng apa kowe iki? Ya aku takon ra oleh kok takon kok. Mangsa Kowe kon meneng wae wong loro ning kene. Ketoprak kok oleh takon tinakon. aku jadi pitutur. Wah aku pitutur jadi. Kok modho-modho lho kowe. Wong aku ki jadi pitutur kok. Lah apa kowe? Aku jadi pitutur ke aku. Wah aku nek pitutur jadi. Hebat. Aku malah padha jenengmu ki. Aku modho-modho. Ora apa-apa karo sedulur urip kok. Kok sedulure ketemu pirang perkara lho sedulure. Ya aku kok ora urip nek aku mati jenenge kowe urip ora sedulur urip ngono lho. Oh iya bener bener. Oh. Ora ku jero nek kene karena apa kowe? Kowe nyekeli apa kok niru-niru aku iki lho. Ya. Sak gelemku tak apa tak tekan yo ndadekku dhewe kok masa wong iki lho. Ayo, nek rak niru aku. Kok tiru-tiru kepiye lho? Aku ngene iki kok yang ngene iki. Yo ora ditiru barang apik ditiru ra oleh. Lho elek ngene iki wong ngene iki kaya ngomong semono kaya kok. Wong yo nopo kok. Ora nguyang-nguyu lho kowe. Aku ki duwe kanca wong bos padha kowe iki. Sapa? Jenenge Sumardi ki wong ndi to? Oh, kae. Tanggoku kan nek wonge nganu to, lembah mana wonge bagus. Ora niku mbak mana ora cicilan. Cuma aku nek tak sawet kok kaya kancaku. Sapa? Kok ki Dermile Gunanto. Wah, udah kleru. Utuh dalan ketoprak. Niku kene tombok jarene takone. Ora wae. Sing dalan karo tombok ya, bahasa arep kekancing jenenge kancaku Sumardi ku kok habis bantu kok. Iku aku santai ya. Ora sampeyan nang papan iki jane bingkar. Oh, ngene tak kandhani. Iya. Jenengmu sapa? Jati pitutuk. Jek Tuh. Aku disun kepiye? Aku kuwi disroyo karo ratu itu golongannya jenenge Prabu Indrawati. Oh. Oh, supaya nyekel dapurmu kuwi. Ora nggih Bang anu Dewi Tamil iki. Bener. Iku arep apa? Ya kan mrenani karo Sang Prabu iku pemati lho. Ayo ucap ben aku wis royo dalem nek. Kowe iki dibayar piro? Aku iki kulo tetangga kok dibayar piro? Ora, wis kene wae. Iya. Kowe golek aku ning kene nganggep yen aku dadi durak moko. Ya pancen Nek orang papan kene mergo Dewi Tamio iku kan dadi gandulane akeh. Lah dheweke nimbangi apa kan dadi tresnaku. kok tak kaya wae. Ya nek gelem apa nyetono? Rumangsaku. Ayo kowe gelem deh tapi nek kowe wis tak pateni. Gampang teman-teman sari. Jurang marung kok pateni. Mana gelut ae kan. Ayo kene ditetan papan kene. Ayo sing tukul sapa? Iya. Ditetan. Ayo. Tanganmu jatuh temen kok. Gowake loro. Oh, jadi siji. Ayo, hati-hati. Mati. Wis. Yes. Ayo. Aku ki yo wis krasa jane bae kowe ambumu prangus.
Sing nggibang putriku. Sapa sing gebak putriku? Sapa mau? Ayo. Ngaku wae. Hah? Dek Kondo, mumpung aku urung nibake pidana. Hah? Waduh. Sing mlebet iku kula. Heeh. Iki nak Kakang bancak kali iki. Lah kok mlebu taman? Adi keparengake. Oh, ya mlebet. Ora kok kowe dadi rewok-rewok kuwi karepmu piye saiki karepmu? Arep kula niku weh tresno tenan kalih. Den ajeng tamiya iki. Niku kula carane nggih ngoten iki. Nek mboten nganggo cara ngoten iki kula mboten saged ketemu rak ngono ya, Dik. Nggih, nek mboten ngaten-ngaten iki mboten bakalan ketemu. Kok kowe duwe karep karo yoga Utamiya? Sebab apa? Sebab kula tresno. Walah. Mula-mula panjenengan Kados pundi Sang Prabu Winokertopati. Rikala semanten kula sampun mireng nggih panjenengan menika paring janji dhateng Bancak. Nggih. Ning malah panjenengan badhe ndhaup piyambak merga kula Tamiya. Nah niku nanging kersa kula menika kepengin nyawijake antaranipun ngurapan kaliyan Golo Manik menika, Pak. Nek perkara dadi siji antarane Jenggala Kediri Murawan wis samengkone Gusti kang bakal nuntokake. Nek perkara jejodohan merga kowe wis garwa putri saka Bali kok isih arep ndhaup negaku. Kuwi jenenge sampeyan niku krekes. ratu ning semangah ngangak-angak. Semangat tadi. Nek sakniki nek saupane ajeng dikersake monggo kula pun nyir. Nek Tenane lah. nek perkara kuwi bakal tak Diajeng dadi perkara. tak tapake to Kakang. Pokok kurang sing ora bejamah. Diajeng tandane wis tak ngono. Apa nek ajeng ngegake monggo lah golek liyane. Ora iki rening kowe ceka miturut prajanjen sekawik lirahmu kuwi bakal di Dapake kalih. kaya dhaup karo Nggih, kula pun ya pun janjane kalih. paling idipalilah lan panjenengan Winokertopati Kados pundi, Pak? dados panjenengan menika dados pengayom wonten ing Jenggala. Nggih. Menika ampun boten namung nengenaken kabetanipun pribadi. Awet menawi namung nengenaken kabetanipun pribadi. Ing wekasanipun kados kelampahan ingkang sampun wonten menika. Inji bapak kula lumaksi lepat lak timpang. Dados sampun rila menawi yogane yoga kula Tamiya iki dipun pek kalian Bancak menika. Sampun paman nalika mantun kula sampun dan dikalian Jakarta. Boten. Sakmenika ngaten. Rehning derajat semat pangkat klebu jodoh rejeki lan pati menika Gusti ingkang nemtokaken pramila kedah kanthi raos prihatos anggenipun Kang. Mila sapengkeripun lelampahan menika ing samangkenipun Murawan Jenggala Kediri tumuli ayom-ayom tata titik tentrem. Kita semanten kula pamrih kanca seniman seniwati ngaturaken sugeng pisan mugi rahayu ingkang tansah nyambit. Nuwun matur nuwun.